Ayo sambato kowe. Kenadaya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepingin nuwal saya kenceng nggone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan, kowe mesti tekaning pati. Ayo sambato kowe Raden. Wah. Permati, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku, Permati. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati, Puntadewa. Kadanging pun Kakang Yayi. Ora nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedaton negara ing Wirata paran pawartane Yayi. Barep kakangku. Dawe Matswapati cetha ndak tampa. Nggone barep kakangku karo aku lan Permati mudhun saka Saptwarga pengajap genahke perkara negara Ngastina. Nanging kowe tak kabari yen to Dastarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom. Tegese Kurupati bakal gumanti kepraboning Dastarata bapakku. Nanging wanter timbalane Matswapati kakekku Pandhawa aja mesgolatine, aja kagol kogelan rasane. Merga pengajaping Matswapati kakekku aja nganti dadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Mula tumuli Matswapati kakekku paring dawuh karo aku. Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wanamarta wujud alas gung liwang-liwung. Dadi sarana ijole negara Ngastina. Mula bareng kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi. Yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina, luwih-luwih aku ngamuk ana ing negara Ngastina, bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula. Dene turasing Begawan Wiyasa teka rebut negara Ngastina, rebut kamukten ora apa jeneng jejemberi marang asmaning kang nurunake. Mula aku ndhisiki Purbawasisaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngendikaning Matswapati kakekku. Wanamarta tak tampa bakal tak babadi. Yen to barep kakangku tida-tida penggalihe. Babakan nggonku bakal babat Wanamarta ora usah padha melu-melu. Permadi rasa nyambut gawe, kowe rasah tumandang karya. Wanamarta tak babatane. Luwe-luwe kembar sing isih bocah. Aja nganti cedhak-cedhak karo nggonku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa. Lakon iki tak lakonane dhewe. Pandhawa mukti ya saka Bratasena, ora ya saka aku. Yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh. Tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naik kababar dadi pakarti. Nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wanamarta. Wah, aku nampa pidanane marep kakangku. Kadanging pun Kakang Yayi. Semono gedhening rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu. Ngelingipun Kakang kuwi ringkih ing samubarange. Pun Kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya siadi. Lan ora duwe kekuatan ingkang kaya sira Yayi Bratasena. Mula babakan perkara iki pun Kakang mung bisa nyembuh donga pangestuning pun Kakang tumrap siadi. Barep kakangku sing dadi jole wong tuaku, sing dadi jole bapakku, donga pangestumu nyembuh marang kekuwataning Bratasena ning aku njaluk karo kowe. Iya Dimas piye? Kowe aja ado-ado karo laku ning Bratasena. Merga yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wanamarta. Dimas pun Kakang ora bakal ado kelawan siadi, nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kaliyan Kakang Mas. Wah, aku titip nek kula Sedewa ya pinten tangsen.
Aja nganti keblasuk jroning Wonomarta mundhak mengko nandhang kacintrakan wis talakonane babatane Wonomarta. Dimas sing ati-ati ya Yayi kadangipun Kakang. Wis prapteng tepining Wonomarta. Nenggi Sang Bratasena nalika semanten ginakaken daya kekuwatanipun Aji Bandung Bandawasa wungkal bener. Dilaranipun ingkang paman ing Mandira Jajar nenggi Sang Gandamana. Wis prapteng tepining Wonomarta, eling-eling alas gawat kliwat wingit kepati satu mara, satu mati jalma mara keplayu. Saka rungkuting alas nganti ora isa tinrabas sarating Sang Hyang Pratangga Pati mila katon sintru telenging Wonomarta. Parandene Sang Pengawak Waja iki boten ati mundur saking geguntur, boten ati mendha saking pangrerepa. Pantok pepuntoning tekad sigra miwiti babat. Nalika semanten sigra anjebol wreksa-wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela pating jalempah polahe nganti kaya bublah srangkra candrane.
Pandha tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan parayang wisikan magulingan 5 iki ora pangling jimdam darat inggih Gusti Pati melayu-melayu sifat kuping sajak kaya kami gilan neneng apa mugi andadosna ing kawuningan Gusti Pati nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari ing Indraprasta inggih Wonomarta mboten ngertosaken paranipun wonten satunggiling makhluk ingkang wujud jalma menungso piyayinipun gagah pideksa Gudhek Wok Simbar Jojo teka wantun ngrisak pepasrening Wonomarta inggih Indraprasta tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng Dukiri Sela ingkang ageng nanging batos menika menawi dipun priksani mawi tata batin piyambakipun ngrisak pepasrening Wonomarta wujud candhi tuwin beteng kepasrening praja ing Indraprasta dipun risak dening titah menika lho ana menungsa soroh nyawa teka wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprasta ya ing Wonomarta yen nganti kadenangan dening Ratu Gusti Mulya sesembane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot lajeng kepareng paduka aja ana ingkang melu-melu tak prepekane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengen meruput tinjo ya mani menungsa iki sajae aja kebangetan nggonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeka. Wah. Ana wujuding wewujudan yen tak matke katon ilang. Nah yen tak kedhepke katon cetha iki wujude ngopo? Mokal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning Jim. Kowe bangsaning Jim ya. Jenengmu sapa? Aku Sapu Jagat. Sapu Jagat, pangkatku patih. Negaramu ngendi? Ya iki negaraku. Kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara. Panjen yen ditonton nganggo tata gelar lair kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara. Ya iki wujud negara Kajiman. Ingkang winastan negara ing Indraprasta. Raden, kowe ngrusak pepasrening praja ing Indraprasta. Kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe. Tata lair sing mbok rubuhke pancen wit gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening praja ing Indraprasta. Sing tak rubuhke wujud wit, sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake kuwi pepasrening praja mangsa Baranga. Iki negara bangsaning Jim, aku menungsa kowe Jim. Derajate dhuwur menungsa tinimbangane Jim. Malah kowe matura karo Ratu Gustimu, kowe minggato sawadya balamu papan kene arep tak nggo mukti karo dulur-dulurku. Papan kene arep tak babati, arep tak gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh. Wah, sumuk nyawamu keparat.
Kowe bakal nyingkirake para bangsaning jin apa kira-kira wis serep nyawamu. Ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning jin. Nadyan dumadining beda nanging antaraning jin lan menungso derajate dhuwur menungso. Aku dumadi saka bumi, kowe dumadi saka geni. Baliya marang papan asal mula bukamu akrek jangkamu sirna marga layu ha. Lagi iki aku ngerti eneng menungso kulite kandel. Tak cokot siungku ora tedas sak tibani tangan ora dirasakake. Woh. Pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nanging apa mung tekan semene kekuwataning patih sapu jagat. Kowe kena daya kemandenku. Tampang sutra jala kencana isa nglawat meguru karo kowe 20 taun Raden.
Sambata kowe. Kenadaya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepingin nuwal saya kenceng nggone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan kowe mesti tekaning pati. Ayo Sambata kowe Raden. Wah. Permati. Kaya jatuh-atuh saka aku, Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku, Permati. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati, Puntadewa. Permati, aku tulungono, Puntadewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Permati, Puntadewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan nek jijik napa kena idu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Puntadewa aku ora iso ambegan. Terus? Dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe iki ngrungokke swara kok micek tetengok nang ngisor wit. Silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki mung micek wae ora turu kok dipeng-pengke ora. Wah, Permati. Permati aku tulungono Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Men suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Permati. Krungu ora kok? Waduh. Ndara Bratasena suarane, Truk. Sajake Matur Ndara Permati. Ayo yo. Matur Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas. Nggih, Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngopo? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa, aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asman? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asman? Mane mboten kena napa-napa, mesti katriwandan teng jero ngalas, yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena.
Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terima ke ora masalah. Iya. Titenono. Wis suwe aku nginceng ngantil jase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong iki nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asine aku ora trima gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben ora. Udah kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ra masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jadi. Buka sik. Toman wae. Campur lo remah. Terus tutupi dong jadi kayak purwuri lemah. Mesti ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, can wong ora. Ora nganu ngene iki ora. Hei. Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo guthik barang. Lah setan. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne? Ngopo gajul aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nututi Ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngedak gojek. Mambo ta iki? Kok ana iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Heeh. Endi kae kono? Wo, lah ngisore tok kono. Eman karang aku sok ora susale kono. Weh, gong. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, dadak wisuh iki. Reng tak ndani, Reng. Aku tidak pengen tahu. Apa lho, Reng? Ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Nuwun sewu. Sampun kejoting penggalih Raden, kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana sawijining brahmana yaksa
ingkang merpeki kelawan lakuning Permati. Nggih, dipun tepangaken kula menika Brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim namung kula madheg pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa? Nyuwun pangapunten. Menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, nai ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permati lan peranganipun para Pandhawa? Iya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih anggen kula merpeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka 3 wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menika wujudipun watu timpuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning Jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa. Sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wanamarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning Jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati Jengandika Raden saking Dirgantara Raden. Oh. Gumarubuk jabaning guwa. Bareng aku metu saka njron guwa ora pangling ana menungsa sing sara pati. Kepasang yugya katujuh ing ngenu dene pirang-pirang sasi aku ora mangan wujuding satu kewan. Aja kok wujud kidang menjangan. Nadyan kethek wae ora ana wregul wae kaya wis ilang saka alas kene. Lah kok dadi ana pangan teka endi Kakang Rukmukala? Apa Kakang Rukmuka? Ana wujuding satriya sing sara pati. Monggo pirang-pirang sasi kowe karo aku ora mangan iki mbok menawa dadi pangane awake dhewe. Wah, dalah. Aja melu-melu tak tandangane. Monggo yen tekaning pati daginge didum wong loro Kakang Rukmuka. Debya Surasekti
Nyadane tak kerubut karo adik Kurung Mangala. Malah aku kepikut karo satriya iki ayo. Yen pancen kowe bisa patenono aku. Wah, pecah ndasmu. Wah!